A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bareng-bareng semua. Aku iki duwe kanca biyen sing gawe film zaman biyen terkenal Ali Topan Anak Jalanan, ngerti? Kelingan. Itu yang bikin film, yang ngarang dan yang bikin film itu kan dianggap punya aliran sesat mergo sembayange berdasarkan Al-Quran bagian laut dan angin. Nah, sembayang Allah melayu deh. Allah sami Allah menunggu. Jadi sembayang ini ngentek ke masjid ya. Akhirnya dihukum, filmnya di stop, dia diklaim sesat. Koran tidak mau tulisan dia, semua membenci dia diusir dari keluarganya, dan saya yang menampung di rumah saya. Tak lebok ke omahku, sembayango sakarepmu, arep jengking, arep menek sakarepmu, sembayango. Wis kowe ceramaono nang aku piye karepmu. Aku ngrungokke tak jarno wae lak entek-entek dhewe pikiran. Aku ora gumun karo keadaan menungso kaya ngopo wae, dan aku ora arep ngomong elek, aku ora ndongake elek. Jadi niat baiknya Mbak Ibu, mudah-mudahan Allah memahami dan Allah menerimanya. Cuman sekarang mulai malam ini harus tahu bahwa itu bukan agama, itu bukan mahdoh, karena Allah tidak pernah menyuruh seperti itu. Nek Gusti Allah sing ngongkon sembahyang Jumat ya tengah hari, ora iso kok joke kok undurke. Bulan Ramadan ini menyesuaikan dengan tahun ajaran baru sekolah, Ramadannya diajukan 2 bulan, ora iso. Ramadan ya Ramadan, nek ngaji ya nang Mekah, ora njur gawe dhewe ning kebon ngono kuwi Ka'bah. Terus kok ubengi dhewe pokoke watu kok ambung-ambung. Ora apa-apa nek ning gawe Ka'bah-Ka'bahan, ora apa-apa kok tutupi kain ireng, kok gawe watu hitam, kowe mubeng njur kok ambungi. Watune ora masalah, ning nek takoni wong kowe iki ngopo? Kula niki ning kangen kali Ka'bah, arep rono ora duwe dhuwit, kula gamel dhewe ning ngendi dienggo tombo kangen. Lah ora apa to? Nek sing salah nek jenengan nganggep itu naik haji. Nek ning kangen ora apa-apa kaya kowe nek lunga dagang nang ndi dikongkon karo bosmu ngirim barang dadi sales ning Lombok nginep 3 bengi. Kangen karo bojomu, mulane kowe nggawa kathoke. Guna wis batang toko-toko, bengi kesel kathoke kok gantung ning listrik kae. Apa? Bulan kae terus kok taleni kathoke ning sore terus kok obah-obah iki. Kowe melet-melet. Ora apa-apa. Itu tidak masalah ning pekok. Ya. Jadi saya tidak menganggap itu jelek, enggak. Aku gini, saya tadi tanya sama Muzamil, kowe seneng ora nek ana wong mlebu neraka? Saya tanya, seneng ora? Ora seneng to. Nek menungso atine apik ngabekti nang Gusti Allah, senenge nek wong ki bareng-bareng mlebu swarga nggih mboten? Nek ana wong ngafir-ngafirke kowe dengan hati yang seneng, kok kafir kowe iki. Berarti dia ini seneng banget nek kuwi kafir nek mlebu neraka. Neraka kuwi berarti dia ini menikmati nek mlebu neraka. Nah, setahu saya di Al-Qur'an yang paling senang kalau ada manusia masuk neraka adalah iblis dan setan. Barang siapa neraka ke wong kuwi mental iblis karo setan.